Mula sangka kuwi aku njaluk siagamu kabeh wae para prajurit. Ing dina iki kepiye kewajibanmu? Sedaya prajurit menika sampun pagerbete siaga ing gating manunggal dados sawiji. Kaya ngono. Ya sing kaya ngono kuwi sing tak garepake. Dhateng para prajurit mula sangka kuwi iki aja sinangga gampang. Aku mbali-balelane Haryo Nambi mula iki enggal tumepakno uga rampih peperangan kanggo tumuju ana ing Majapahit. Dina iki bakal tak budalake ana ing Majapahit, bakal tak obrak-abrik Majapahit. Lho sangka kuwi. Bareng ana bobo kanggo budalan iki. Para tamtama. Siap siaga. Esti sanjata lumaksana magita kita. Tanyo! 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 Nanging kene yen nambi kae luput ora dadi ngopo. Iki dasare satriya tetep balui marang balelane Haryo Nambi. Apa sengaja
Ya, yen kowe ora gelem balik, aku bakal gawe Karangabang ana ing Lumajang. dasare Narapati ora wedi. Kowe yen durung ana tetesen Wis wani kan? Wani. Yen kowe wani bakal tak wiwiti. Ayo. Hey!
Ngawur.
Sopo? Musa sapa? Ono. Kowe Musa ora aku. Aja di. Ojo di. Waneni. Waneni. Iku dadi ye. Ye. Ayo, jangan. Imbangi, maju kowe. Sikile negara. Ayo negara. Tak imbangi kowe. Iku saya tak imbangi. Kono wani. Aku ora wani ane. Ora wani. Larawani perkarane apa? Iki adine diamuk aku. Iki lho, Wane wong. ane wong. Rumani mana? Aku ora wani karo kowe. Ayo wani keprak-prak kowe. Ayo keprak-prak. Wani. Hei, Iki. Oh, dikeprak. wani keprak-prak. Wani keprak-prak. Wani keprak-prak. Ora wani. Nang ngeplak sing banter. Ngeplak kok ilun-ilun. Ini lho, ben dicontoni le. Mata anjing. Wong gua mas mesti diterak. Sono ki diterak. Kowe ora ono. Kowe wani karo aku ora? Maju kowe nang sini. Maju kowe. Maju kowe. Maju kowe. Ya ya ono. Kancaku ora ngedipe ora. Kene. Perkara banjir. Banjir apa? Maju kowe. Kabeh. Bah. Aku kowe. Alain kene. Lewat atas. Lewat di Garis kalus tulis lewat. Iya, Nak. Aturane Lewat garis tidak. Tidak. Iki lho kalau dari WU di kok iso? Aturane duwe. Ayo, jangan motor duian yo iki. Enak go tambah-tambah. Tambah apa? Tambah apa? Tambah bensin ngono kuwi. Kene kene tambah pokok. Tambah perang iki. Rapat kunek kowe. Dur. Oh,
kowe cok. Ini kowe gak cok. Lah kok ewen. Ora ngono. Musa padha musa iso akur. Sama. Kamu. Aku satu sih, gue ping loro. Rong dina, aku ora. Gue ping loro. Arep maksudnya saltoku mau pitu di boy ping loro. Dadine 10. Lah iki mah ya wis ping 10 hari. Sama ora sita. Bayarnya. Siji jutul 40. Oke lah, coba kesewen. Dasar gak pakai dasar. Angele. Ayo. Ala ngejak lagi udah kalau tak kejap. Telung bulan. Telung bulan. Ojo. Hei, iku lho binatang matamu ayo buka. Kanjang. Yo. Enggak. Buka belum. Taruh belum. Ayo. Ayo. Buka lo. Ayo. Iku mau sapa? Sapa? Kok sponsor diundi? Ora sponsor ngene. Ya sik ora gundul. Apa nek? Iku ngono cilok bakar gosong. Gosong naritane kok. Dina. Sen, ayo buka sen. Wis kiwa kene udan kamu tahu. Jago weh. Bravo. Halo. Iki ngono selek dong. Nah. Aku mek kabaran. Apa nama benar? Ora le. Apa? Aku pengen buat. Ayo bakal telur gulung. Ayo salto kowe. Ayo. Gua tapi ini harus Mario itu bukan salto ora. Kene lho. Ayo. Sopo nek iki kata-kata wes kene. Cek kurang. Garas tau nek gurih kondol.
Karena depan pantomo. Aku ora bakal nulis lawan iki. Ora usah dadak tumbang. Kenapa ngene? Wah, kau sebab temu sama Ora tak kendang. Cukup. Ora ana jaman mulai mati saka kepala. Saya mau kamu. Jangan. Yang besok balik stop. Langsung buat kiamat. Lelipah baran kiwa benda Leleyu Langan kurang dosin ayu rau Oleh nengarap karena kuri bakal ketemu ayu di ahad Jurit Tai korake Aku di pertan bola Bletetan bosotang
jajan Ambo bayar. Ose. Mot ya kowe aku sapa? Ora sah malah kadane menghadapan kira film dalem mati dengan maju. Sanjay, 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 Sanjay. Maafkan guru murid, guru kakek main sebelah kelepasan. Kosea, aku mah kudu BAB ning masjid. Tak gebiar malah mondol. Kata mangan sebelah. Apa? Apa? Supro. Supro iki lah.
siluman tobrut. Nek lanang siluman konbrut. Lah nek banci guru. Banci siluman jembrut. Lah nek bocil niku apa guru? Nek bocil Ya. kecil. Kecilnya. Sampai siluman tekan kene. Wani bro. Wani bro. Aku rawani. Ilmu bloa blawo asap rokok jenenge kelo kurang turut senenge ngantuk Wes suwe ket biyen kurang tuh jenenge ngantuk. meneng mangan ranggo sendok senenge mulut sego kepyur senenge go sego garing senenge cekaro barang binuno ning tengah jenenge buah buah Ojo terusno. batuk Guru aku garing. Lanjut kaki sudah anu. Ora galing-galing bambu. Trio macan. Tolong dibantu ya. Bim salah bim jadi apa? Prok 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 pop es kebab pop mie digoreng mie kuah gorengan seblak kebab iki nek ora uremku ayo es teh
Aja nomri. Aku lagi jauh. Ini aku ora pamire tau dulu penjol. Sambat, pamire sambat. Ngose. Piye? Vampire unik. Unik piye? Ana vampir ginsule 7 ngene iki. Ora perkara dinsol pitu. Lah apa? Kawan bayi. Iwan bayi. Jenenge apa? Jenenge apa? Jenenge iku. Apa? Raine kemunduran. Sing kemajon apa sing kemajon? Jo anak pate. Iki ora mandi jenengan. Liyane Yang apa neh? mantra tabruk. Oke. Sikat. Sikat. Mandi jelek lho, mandi. Oh, mandi. Oh, stop, stop. Dibangun. Cedak, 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 cedak. Males. Aku lamber, males. Cedak, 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 cedak. Aja ngono. Maine iki kok sedina, kok nek kadhe sakit. Opnam. Ditui. Tua bangka. Itu piye? Tua bangka. Sing bangka sapa? Kuwe yo. Tua bangka. Tua gampang. Tua bangka. Tua gampang. Ayo nih, ayo. Ora wis garing. Ana ngombe